Ampun. Halo, selamat pagi guys. Ketemu lagi sama Mak Sawi. Mak Sawi lagi makar yo, loh. Arep nyayur bayam guys, jangan bening. Karo nanti jangan bogor delok untuk besok umute tengaren. Kuatong. Hah? Semuti kadang. Lah ya tengaren biasanya ge enak iki. Loh, enggak tak sapu lho kok iso. Ya, iki keadaane Mak Sawi iki kerjaannya seperti ini setiap pagi bangun jam 3 langsung cus masak ini guys. Mak Sawi ki jangan dianggap jorok ya guys, pakaiannya ya seperti ini. Kalau kerjaannya keringetnya gobios jam 3 sampai nanti jam 12 belum istirahat. Tuh, sekarang mau sayur ini guys, sayur bening. Tak petikane dulu. Itu mereka nggak tumbas ya, Mbak? Iya toh, gak tuku piye to le? Yo biyo, ya tumbas toh. Kadang kala apik ngene dhewe. Nak bendino ae yo anu trubuse yo anu to. Telas. Apa wintek? Yo betah sing mangan karo sing apa kuwi? Sing tukul ya ta? Nggih. Ngene iki. Mak Sawi ki yane gobios ini guys. Weh. Ya aktivitasnya Mak Sawi ya ngene iki. Lho. Ngene Bayem. Bayem dikelo bening. Atine ayem, piye? Ya ngono kuwi atine ayem ya nyambut gawe. Ngono lho guys. Iya ta ya? Nyambut gawe. Pokoke ya golek duit terus wong desa entuk duit saithik-ithik ya dimaklumi, kecuali nak pegawe ngono ya moro-moro brol pirang juta bayarane 1 bulan. Nah, Mak Sawi ki sudah biasa masak seperti ini. Hasilnya saiki ya biasa wong desa ya ta, gak kaget. Lah kok nak moro-moro bayare akeh mulih nang desa to. Terus ngene iki gawe nang desa. Terus mari ngono untuk duit saiki kajok kayak Mak Sawi iki gak kajok guys. Ya biasa. Terus hasilnya wong desa ki ya sakmene. Luwung oleh timbangane nganggur kan nyambut gawe setiap hari sedikit demi sedikit. Ngono nak Mak Sawi ki lho sok gak njaluk pengen mewah-mewah. Mewah omahe Mak Sawi mepet sawah. Makane yo mewah. Regane omahe mepet sawah. Ngono lho, guys. Sayur mayur. Yo ngene iki Mak Sawi ya. Setiap hari ya ngene iki ae. Piye rahe penggaweane enom sampai tuwek yo ngene iki. Engko wis tau melok wong guys Babu. Babu ya wis tau pernah, pabrik ya wis pernah. Sing ten Surabaya niku, Pak. Hah? Sing ten Surabaya niku nggih. Aku Surabaya ngrungkut industri 14. Aku di sana 8 tahun. Nang pabrik plastik. Wih. Ngono. Dadi Mak Sawi ki terus mulih nang desa. Kulinane kerjane nang kota to, nang pabrik. Ya ora kajok, mergone serba bisa Mak Sawi. Nang sawah iso, nang kota yo iso. Babu yo lebih pinter. Ya teh. Wong desa ya wong desa meneh. Ya ora kajok. Lah mbok to model kok gak kajok. Bukane maune lunga nang Surabaya ya bayare mesti saulan, mesti salan. Mulih nang desa asile sedina paribasane ya 50 lah. Iya ta? Nggih. 50 repes yo 50.000 lho paribasane 1 hari. Ya enggak apa-apa, memang sudah wajib. Kurang itu jangan dilihat atas, ya ta? Nggih. Bawah ya didelok, samping kanan kiri didelok. Dadi gak kajok. Lah kok nang Surabaya bayare jutaan paribasane saulan. Paling enggak dek jaman biyen lho ya tahun 85 wi aku 75 le. Oh. 75 repes lho aku. Tahun 85 wi. Aku yo ngopeni bocah cilik-cilik kuwi yo alhamdulillah. Yus bisa lah mangan ngono tok. Tapi mbosan sampai saiki iki nak saulan kuwi nang Surabaya
Kuwi tak omong babu lho ya, gak nang gawe kantor lo gak ngerti aku ngono kuwi. Nggih. Aku perbabuan. Perbabuan deh aku. Kuwi saiki yo ora-orane iso masak, iso sembarang kuwi ora-orane yo 2,5 jutaan lah. Terus mulih nang desa oleh sak benari seperti ini ya disyukuri ya lah. Nggih. Mergane wong kuwi gak oleh akeh tok. Ya cilik ya dilah. Niki sinten cantik niki? Oh, ki putu ponakan. Oh, adik Mas Trio. Heeh, ponakan. Gak sekolah, nah. Gak. Oh, tanggal abang kok preya. Bayare mangani mesti sekolah prei. Piye ngono kuwi, Jajal? Oh, gak apa-apa jarine, guys. Memang isuk-isuk kok wis mulai nang ndi? Kok sepedaan isuk-isuk? Mulai to. Lah yo nyapa mulai? Lah gak sida nang pasar ta? Sopo sing nang pasar? Siti karo Becok. Wis mari. Sopo? Wis budal. Oh, anu Mbak, Supe niku pengen ikan. Endi? Oh nggih, kula pendete. Kula Supe. Oh, ngendep ngene iki. Ten peken. Sik tak cemplungno kiki, aduh. Oh nggih. Iki. Jangan bening iki botok ayam karo bringkesan pindang. Terus iki tak masukne ke anu. Mateng. Anu sayur iki. Iki mau tak cuci, guys. Tinggal buang bringkesan. Sayur bening, kates karo wortel lho. Masuk kan, nanti dikasih itu apa? Engko ya nak bumboni lho. Dibungkus dulu. Menunggu kamu kalau sudah datang tak bumboni. Loh, iki sayure kates, terus apa kuwi arane wortel, gedhong berokan, gedhong nyawun. Iya. Gedhong nangko. Nanti dilanjut lagi ya, guys. Orangnya masih ambil ikan. Rumahnya Mbak mana ada? Nanti brekes itu. Nggih. Ada ikan apa itu? Ikan tongkol basah, guys. Tak buka dikasih Mbak Manara dibuat brengkesan Pak Kirun. Pak Abah Kirun, guys. Tak review nih. Gede. Pindang tongkol basah. Ini nanti dibuat brengkesan, guys. Ini nanti dicuci, terus dibuang ininya dalamnya, terus nanti dikukus. Kalau sudah kukus, ini sudah matang kok. Ini disebelah, disikat jadi 2, nanti dibrengket, dikasih Abah Kirun, guys. Iki tok enek cumine iki, Mang, campur cumi. Nggih. Makane. Mali temeng. Ya wis ngono tak anu nih, guys. Tak cucine kok di dalam. Yo. Ini, guys. Seger ya ini. Caranya kalau mau itu buangi seperti ini. Cara membersihkan. Caranya membersihkan seperti ini. Apa ya iki dianu ya? Oh, dicampur dulu, dimasak dulu ya. Nanti kalau dibelah, nanti rusak. Ini dikukus dulu, habis dikukus, terus nanti Dibelah. ya disikat jadi 2 seperti ini, guys. Terus nanti dicuci lagi. Saya tak boleh nih dandang sing biasanya ngukus. Bukan jorok, guys. Memang caranya seperti itu. Seperti pindang tuh. Nggih. Terus nanti kalau matang, sudah matang, terus ini buat guys. Dikukus. Iya, buat kukusan nih. Khusus ini, gak ada apa-apa. Ini khusus
jam. Jadi setiap hari aku pasti ngukus pindang, ngono guys. Loh, ini dimasuk ke sini, nanti dikukus. Habis dikukus kan sudah mateng toh. Nanti dibuangi dalamnya, terus dicuci, terus dikukus lagi, dicuci lagi, ngono. Masuk ke sini. Niki umum apa, Mak? Yo, saya urung dibunyi. Kukus nanti aja nak kukus. Terus ini, mak mak sawi arep masak Bumboni. dulu. Mau tak berambang dhisik, guys. Carane kalau nyayur bening, iki tunggale lho guys mau nih guys. Tapi iki gerek kepalane dibuat makan kucing. Kucing tetangga. Minta. Ini saya berambangnya gede-gede sak keprol-keprol nih guys. Piye? Temen iki mboten enten tiyang nandur berambang iki. Ono, tapi gak musim ngene iki. Oh, ngoten. Anu ketiban hujan terus bosok. Bentar lagi. Sedelu tengkas ki gawe nandur berambang wong-wong iki. Kuwi tunggu diengkek lho. Nggih. Gak kesel lho. Mboten. Nanti iki buat bumbunya guys. Bumbunya udah jangan bening ki nak sawi resepnya lho ya. Resepnya ki berambang tok. Kalau sayur asem berambang bawang ngono guys. Nak jangan bening, jangan kunci. Nak wong kota kan jangan kunci guys. Dikasih kunci. Nak mak sawi kasih kemangi ae. Wis gak repot-repot. Gitu. Oh, sawi mawon. Kalau kamu nak jangan kunci kayak ibu, tapi wong kono kayak enak kamu jangan bening. Nggih wonten tapi jarang. Mergone kan awane dingin. Kono anune pedes. Ciri khasé padha wong Blitar. Wong Blitar ki yo jalukane pedes gak ana wong jangan asem, jangan bening kono. Wis ana wong komen belum? Kanca-kancaku. Wonten. Sopo? Sing ten Tito ki Mbak Manu ta. Dereng ditinggali lek kan Mbak Manu, tapi enten sing komen kae. Apa-apa. Untuk mak sawi dulu di Surabaya. Oke, koncoku nak Batam. Sinten niku, Pak? Sepedae sing vario niku mboten saged diuripi niku wau. Lha piye? Kula mbeto sing listrik. Cuci guys. Tak golek nih anu kelenak nih. Mak sawi seperti ini aja, gak ribut-ribut, simpel aja. Ini buat sayur bening. Nak ngiris ya beda nih guys. Nak ngiris bunder. Nak jangan asem lonjong ngono. Carane mergone wong masakin di trik dhewe-dhewe. Ciri khas. Ciri khasnya dhewe-dhewe mergone nak nurut resep wong Cina di dhewe-dhewe. Sayur asem apa iku bawang putih, bawang merah. Terus nak jangan bening asem ngesop ya sejene. Ngesop iki bunder. Jangan bening iki ya bunder guys. Wis to. Rasakno seje. Pokoke nak menurut resepku lho ya guys ya. Tapi gak salah. Oke wong masak iso guys, tapi triknya dhewe-dhewe. Mak sawi khusus trik perkotaan. Ini ki ini ki pokoknya nak jangan asem yo. Nak pengen enak, pengen sedep yo. Ini tiris lonjong. Nak jangan bening, tiris bunder. Ini gak katik bawang, ya toh. Ini tak kasih berambang, ya toh. Berambang dimasukkan. Terus dimasukkan sini belem, ya toh. Terus dikasih ini garam. Terus ini kan aku kemarin kan nggak makan. Terus temanku sudah pelangganku kan setiap hari kan mangane
santen terus iki ganti jangan bening ngono ta. Engko doyan gak doyan ya kudu doyan. Iki garam secukupnya aja. Terus ini nanti bayemi dulu. Nanti kalau gulanya nanti enggak sempuk. Ngono carane. Oh, bayamnya dulu. Ya, belum. Tuh, masuk nih semua. Tangannya Mak Sawi bareng itu celup nih ning lalak dadi ben sedep. Iki tak cuci lho guys tadi. Ro to? Bening to? Ini kemangine sudah dicuci lho yo lho. Belum dimasukno dilepne tangane Mak Sawi. Iya rek. Ben sedep. Kan ngajeng mriku enten tanduran kemangi, Mak. Oke. Sing ten iki yo. Iya, ngene maknya ya. Nggih, rupane kok seger. Mane lemu-lemu kae. Terus dikasih tangane Mak Sawi keduanya. Masuk di sini dulu betul-betul. Gula. Secukupnya aja. Kalau orang sini kalau gula apa tuh jangan bening suka relatif manis. Kayak omongnya ya deh kayak Mas Sawi deh. Manis deh. Dulu tapi sudah tua. Jangan lupa pokoknya Ajinomoto. Cap mangkok merah. Pokoknya yo kebu banget tenan yo. Aku ya metu lahir cenger wi yo Ajinomoto. Tapi yo gak ono sing pengen ngendos Mak Sawi. Halal. Jangan lupa pokoknya dipakai Ajinomoto. Mak Sawi selalu tapi sekarang enggak beli besar. Dulu kan aku sih jualan bakso, aku jualan dapat mangkok toh. Terus sekarang lama-lama terus nggak dapat mangkok, terus lama-lama agak kecil terus sekarang kecil seru. Ini 1000. Pokoknya jangan lupa. Oh, pernah sajian bakso toh, Mak? Oh iya, nak genjeran aku. Oh. Aku iya. Pokoknya sembarang gak tahu isi nyambut gawe iki aku. Sing penting halal. Pokoknya itu duit dikasih nih Ajinomoto jelebur. Secukupnya aja. Pokoknya jangan lupa loh Ajinomoto. Kalau pakai sayur pedes Royco. Halal kabeh gitu pokoknya. Bumbu asli. Bumbu asli dikasih Royco. Dikasih jangan bening gak dikasih Royco guys, nggak suka. Terus dikasih tambahi air megone anu guys kurang banyak. Sayur bening per plastiknya pinten, Mak? 3.000. Di sini itu murah meriah pokoknya. Masakane Mak Sawi ya halal enak. Terus apa wis jenenge? Pokoknya blendong ya dele ya guys, gunggung ya awake dhewe. Tapi Mak Sawi bakal gak terima setahun 2 tahun guys. Tahun 99 itu aku sudah jualan. Terus anakku sing barepi tahun 80 ya aku wis tau pernah marung. Terus mari ngono aku bojoku mati toh. Terus aku kerja di Jakarta. Habis itu kerja di Jakarta karo nunggu jangan mendidik. Terus kerja di Jakarta. Terus aku anakku nangis ae tak tinggalin makku. Terus mari ngono aku kerja nang Surabaya ketemu bapak Mbak Manohara itu Cik Joko sak pedho umur-umure sak pedho sampean 18 tahun be. Pak Harwi rabi karo aku umur 18 tahun. Aku sudah punya anak 1 jadi aku janda deh. Punya anak 1. Anakku umur 3 tahun petukan bapak Mbak Manohara. Terus aku tahun 86 nikah. Sing dulu aku tahun piro yo? Aku 80 ki wis duwe anak iki aku umur 13. Aku nikah umur 13 pertama. Terus digawa bojoku nang Kalimantan Barat. Terus mari ngono, ya wis lah nang Kalimantan Barat itu anakku umur 2 tahun setengah aku pulang. Bojoku mati. Pek wong ya terus mati. Sing pertama. Iya, terus mati. Dipek wong to terus mati. Dipek wong. Iya, kanggo sedekah. Kedua kanggo sedekah. Terus mari ngono apa wi mati terus aku
kerja meneh, perantau meneh, mbabu nang Surabaya. Mau nang Jakarta, guys, anakku gak kerasan. Aduh, aku gak kerasan, anakku nangis saya aku gak kerasan mulai melok dulurku sing nang Jakarta dadi polisi kuwi. Terus aku kerja nang Surabaya tahun 85, guys, aku masuk Surabaya. Anakku umur 3 tahun. Terus ternyata anakku di omah ana sing ngomong, makku terus karo bapak Mbak Manuara kuwi melok dulurku. Jadi sopir biyen bojoku ki bapak Mbak Manuara ki awet cilik nang mobil montoran guys truk. Terus nyopir truk terus mari ngono dolan rene aku kan gak ono. Terus aku ditekoki makku. Ki cerita lho ya guys. Terus mari ngono ngene. Mulia apa wi arep dijaluk wong. Wah, aku gak rabi sampai selawase pun aku gak rabi. Ngene lah aku ngomong. Tak omong iki. Terus lha nyapa? Aku gak enak bojo sing juwo mara dhewe aku gak rabi ceritane aku ngono, guys. Ternyata bapak Mbak Manuara ki Jawa karo dulurku, karo anakku walon kuwi anakku dhewe kuwi Jawa, diopeni apik, terus aku disusul nang Surabaya. Aku ngamuk-ngamuk ke jaman biyen aku rung Jawa. Aku nenen ndek bojo ora Jawa, iki bojo ta iki opo gak Jawa. Aku gak rukuni setahun dhisik. Terus mari ngono, aku wis meneng ae guys ora Jawa. Terus mari ngono terus aku kerja nang Surabaya disusul tahun 95 aku budal Surabaya. Wi aku arep diterapi wong nang desa ki. Aku mau minggat ngono, guys. Kali banjir guys, ini banjir tak seberangnya gitu. Aku minggat bengi jam 12 wi. Minggat budal Surabaya. Gak pamit mbek wong aku. Aku dirabekne aku mau. Iki wis rondo padahal, rondo duwe anak stok. Terus minggat, terus aku mbok wis suwi, terus akhirnya aku ketemu karo Pak Hartono. Pak Hartono itu bapak Mbak Mano. Terus mari ngono terus aku suwe-suwe gelem dirabi kuwi wong Jawa, anakku di rambut apik yo. Terus aku terus janji aku nak rane bojo moro pinter njowo mbek keluargaku, mbek anakku aku gak rabi ngono. Belalah ijo mbek wong tuwa, mbek mertua, mbek dulur ijo. Sampai detik ini terus duwe anak Mbak Tuti. Mbak Tuti dia anak siji karo Pak Har, dia anak siji terus maneh dia anak loro karo Mbak Mano. Terus mari ngono bojoku suwe-suwe tak gawe sedekah, digondol wong minggat. Gondol wong minggat terus kadung pegelen terus rak nek diatur tak nggo sedekah. Nanti Mas sedekah donya ora duwe, bojo ae sedekahne. Ngono saiki yo alhamdulillah kadang nek eling ya dikeki duit, kadang yo gak jaman biyen iki. Wis kok aku ki soro Dik. Iki sik tak icipane iki mung kan dikeki bumbu sasoro genep yo, sayure yo genep. Dadi engko nak gak doyan yo tak pangan dhewe mergo aku ndekne yo gak mangan. Pokoke yo enake iki engko tak kekno iki, saiki tak icipane masakane Mak Sawi. Seger ya, Mbak. Enak pokoknya, tapi kurang uyah seti. Terus mau yo dikira-kira tegas nak kasinan yo gak penak, iya ta? Nggih. Kadang ulah-ulah ki gak ngawur, dadi rasane barang. Rasane barang ora gak enak, barang garek nambahi. Lah nak semaro-maro grucak kaya iki yo enek kates, wortel, godhong nongko, godhong nyawun, godhong berokan, godhong pring, godhong pelem, campur dadi sitok nanti dimakan, dibuat makan enak tenan masakane Mas Sawi. Campur wis. Wah. Wis enak mending motong kalau tinggal ngadai, oke? Wis Mas Sawi bungkus. Seger. Duit wis. Ya bukan sembrono lho guys yo. Iki yo timatne tenan tapi yo. Yo ngono kuwi. Tak aku tak ndelok dadi sing ngopi iki dapur iki. Ini dapur Mali, Mas. Dapur umum. Kok iki dapur pegodokan karo kayu. Iki tak gawe engko ganjangan iki spesial engko. Dapurnya jenenge kok kuat. Iya, sitok yo kurang le. Iki
kayak ngukus botok mau kita Nggih. kayu ya ora tau tuku guys wong desa ini kita kayak wong Oh, gitu ya tapatanane lampu awan nih tutup lawang iki yo awan nggak sampai seperti ini panen iki ini ya karena ini aku tak pari sore wingi to, Mbak. Terus tinggal ya budal kok masalah Niki pun siap botok. yo iki bodoke Niki pepes. pindang pengen kopi ya nak mangan kok Pun, awas pun. jangan Hampir saja. yo hampir rok montrot anu nih apa iki awak eksoan lunga di mana anu pas itu Panas. sampai sore wis nang pawon nek nanti terus kayak nek kok prei jam setengah jam 12 wi prei ucul nang sawah ya ucul nang tegal kono Tebe ya, Mbak? ora ya kuwi lor kuwi nak mak yo ngusur buah doh rane kono Oh, nak mak yo karo mboke anu apa kae jenenge cicir kacang Suyani iki perang-perang dino iki yo nang kene nggo mesti ijanganan apa Suyani niku sinten? anu lho sing melok Mbak Manuela lho botoke tak adahane guys ya undang apa iki digawa budal kena selak awan ngono lho guys iki botok tempe ciri khasnya wong Indonesia ki yo ngene iki guys wong desa ki ngene arang guys wong iso tandang gawe kayak ngene iki gitu pokoke yo kreatif kreatif Botok pepes. Botoke pinten Mas tunggal? iki botok tempe ngene iki to sekarang ki 2.500 ya lagi enek iki lho klopo larang lho biasanya ya 2.000 1.500 terus pepes pindang ki 3.000 Ih, murah. 3.000 tinggal ngemplok aja kita kayak kemangi guys Wah. biasanya dipanggang tapi ki gak dipanggang ini sampai teko luar negeri loh guys Nung kita. sering kesambut teko Bali teko Jakarta naik uang butuh pesen kuwi di Goworono 3.000 manis. tinggal ngemplok loh guys ikan nanti ya tak gawe ngene iki guys gawe brengkesan ngene iki gawe apa gitu tapi gak tek gula gak tek apa dek gak gelem Tanpa kadar gula. regane di pabrik dhewe pabrik gula nih biasanya pakai guys enak poson tambah beyuh nak ayam ki 5.000 guys Oh, niki ayam. si ayam bodo ayam 5.000 enak iki mak sawi iki lah anu saiki guys regine kok nak magrone kok nak diseneni Mbak Manora arep budal lunga guys kok nak kawanen sesuk dibayar dah neh kayak gini wis iki ya kena lha kulone kayu ya kena kok Sinten ya, Mak? uang arep berit gak mampir ke ngedang to lek kale juga ngejubur kale Oh, nggih. Lebih Niki ya? Oh, lek ten mriki ngarani amit. Yen sampe jibur. Sewur. Ya sewur ya kena jibur kena sak geleme omonge. Tunggali rambusa manisa.
Nak Manisa wi kene Manisa, nek sing Jepang, nek sing apa ya ngarani labu siem. Labu siem. Nek sing ngarani Manisa. Iki kok aku cek arep pelaneh rek. Kono kok sidok anu ora to? Nang Nganjuk ora to? Oh sing ngeteraken jenengan iku. Hmm. Sias lah nih. Ngenteni aku mari masak. Nggih lek nih. Nek bengi ning ndi? Mboten kolma bengi ya. Sidok nang air panas. Mboten Udah, ngono ada. ningali tenal-tenal perubahan enten. Ora gelem jelok ngejak aku. Mak aku nak ada tramo. Nak idep kono gelem. Ene apa? Enten pentas. Pentas nari-nari ngoten. Aku nak ada ki tramo mak bengi. Air panas. Panas ki kan nang Kediri to, anu to. Mojokerto to. Dadi Oh. gone gak penak. Tuwa beng ya, Pak? Hmm? Mojokerto. Mojokerto mungkin terus Oh, lek ten kula niku ten Cangar. 3.000 Wih. sak kantong, Isi sak. banyak. Wis gak sah masak. Janganan bayem iki 3.000 nang kene. Gitu, saikat. Nang kono. 8.000, 10.000 sak men. Sapa? Sak plastik jenengan. Oh iki. gak bayeme. Saikat ngono kae, Bro. Oh, bayeme. Murah paling kono. Nggih. Nang Murah. kene 2.000 3.000 kok. Jangan bayem. Jangan sayur ini. Wis to, wis tok kada. Entuk oke, Pak. Heh? Kuwi. Entuk oke, nggih. Ya wis apa ya? Iya ta? Sak kersa. Engko awan eneh ben di anu brio. Iya ta? Nah Nggih. isuk ki awak. Wis yo. Aku Nggih. tak nang toto. Sudah selesai. Nanti dilanjut nanti siang. Ya, Mak Sawi ya ngene iki guys yo. Jangan bosen, pokoknya ya jangan bosen pokoknya nonton Mak Sawi polahe kaya ngene iki ning diparani ya stop ae guys. Mak Sawi apa wi jenenge terima kasih mbok delok pokoknya ya mbok subscribe pokoknya ya aku terima kasih matur suwun. Dulurku akeh, dulurku akeh. Muga-muga Mak Sawi dungane seger waras sehat ben iso Amin. nonton Mak Sawi ben nonton dulur-dulurku kabeh, cucuku, anakku. Monggo sing gurung masak ndang masak, nek gak masak ya rene kula jangan bening. 3.000. 3.000 sak kantongan lho guys. Sopo sing ra anu ki pokoke ya delok wortel, kates, bayem, kemangi, sayur, micin, gula, pokoke sak rena-renane lho guys pokoke. Komplit. Komplit terus gak sah tuku. Pokoknya sekarang tinggal makan tok. Terima kasih ya yang menonton Mak Sawi. Pokoknya jangan lupa di subscribe, di komen, ditutul Mak Sawi Family. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dadah.